itu cewek di ayah. Tahu, tapi aku tahu di Mesir. Iya, nek Mesir piye? Iya, nek Mesir piye ya? Nama tuh. Nama tuh kene apa kok dikongkon metu, ayo. Terus. Hah? Terus. Ngemis. Maksudnya piye? Saman kene apa kok dikongkon metu karo ayah? Saman nakal yo. Nakale pas piye? Belum gak boleh pulih. Ngomong salah nggak? Karena ayah dikongkon waya ngaji-ngaji, waya sekolah-sekolah, sinau-sinau. Makanya dulu gak mulai-mulai. Sampai gak ada kakak, boten. Boten. Adik? Boten. Adik yang boten, berarti sampai yang tok? Iya. Lah iya anak masih tok, kok mau usir-usir gitu. Karena pengen gak ada adik, boten. Boten. Ya, akhirnya lo buta, gimana Rene? Enggak. Nah, Rene. Mes. Ini Rene le. Eh. Ya, ya, ya. Eh, Rene, iki. Halo, halo. Salam, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo sampean namine sinten? Ardan, pakai iki. Alamat rumahnya mana? Banjarjo. Hah? Banjarjo Buto. Oh, Banjarjo Buto. Sekolahnya kelas pinter, Nak. Loh, masih TK? Iya. TKA apa B? Berarti baru iki terus TKC, nggih. Nggih. Baru iki sampean. Hah? Jering nggih. Loh, baru TKB ku TKC. SD. Oh, SD. Yes. SD apa MI? MI. MI, ya yes, enggak apa-apa, mbok no SD mbok MI pokoknya sekolah, nggih. Ngajine wis tekan apa ngajine, Nak? Alfia. Artinya ngajine tekan apa, Nak? Hah? Apa? Tiga. Jilid tiga. Oh ya udah. Eh, paket dipegang deh. Kamu kesini sama siapa? Ibu sama ayah. Ibu sama ayah. Yang nyuruh naik kamu kesini siapa? Ibu. Ngapa kok dikongkon ibu? Ibu yang ngongkon dia? Dan maju. Kamu udah maju. Ben apa dikongkon maju? Untuk sarung. Ben untuk sarung. Berarti saya ngongkon ibu eh. Nangko nek untuk sarung terus sarungnya di paring Washington. Pae. Ibu dewe. Tenang. Sarungnya gede kok. Kok dilipet. Oh, dilipet. Ya pinter ta iki pinter. Eh, dari sarungnya kok dilipet. Gak dikekno ayahe. Boten. Boten. Ya wis tinggo dhewe nggih. Eh, terus dikongkon ibu mrene. Zaman sok nek wis gede cita-citane pengen dadi apa, Nak? Polisi. Pengen dadi polisi. Ngopo kok pengen dadi polisi? Oh, kan kok penjahatnya ngapa-ngapa lho, tangkapi kabeh. Gajal, kae umpamane penjahat yo, kae le sing kelompok nokono kae umpamane penjahat, mbok apakno kae? Rungu kae. Kae sing mbok bedhe lawane. Awake. Awake ben gletak kae penjahat-penjahat kae. Rungu to ora? Iki lho cita-citane pengen dadi polisi. Mun ana penjahat di bedil. Heeh, ah, wis pinter. Sekolah sing tenanan, ngaji sing tenanan nggih. Wis sunat apa urung? Mboten. Berarti kayak gede sampean mboten sunat. Kelas 1. Oh, rencananya sunat kelas 1. Nggih. Wani? Wani. Tenang. Tenang. Loro. Tenang. Loro. Dicoba semut. Jere sapa? Aku biyen lapor kok sunat kuwi. Oh, jarene ibu tak kaya dicokot semut. Koe sampean kuwi diakusi karo ibuke kuwi, wong ibumu ora tau sunat. Takono ayahmu lho, lara sunat kuwi. Diapakno to sunate diapak? Sing dibeleh apane? Ya sing dibeleh apane? Apane manuk? Halo.
Oh berarti diongok-ongok-ongok dibeleng. Ya Allah. Ya wis ya wis. Sama nang apa maju iki dikongkon apa? Nyanyi. Nyanyi. Nyanyi apa nak? Selawatan. Ya ya selawatan ayo. Tapi kudu banter nek ora banter ora dikei sarung. Ayo Lady. Ayo kejar sing banter ayo. Ayo Lady. Ayo Lady. Di ajemak di dia belum bisa ngatur. Itu mana? Tarik nafas dulu ya. Ini ya. Hadar lagi. Tarik nafas dulu. Hadar lagi. Ayo, tarik nafasnya. Suat. Ayo. YouTube iki sampean. Seneng to nang mlebu YouTube? Mlebu. Nek mlebu nek kamu gak rene nek boten seneng. Iku mari.
Walah, pancen ibumu ku sing ngongkon. Pancen sampean ora pengen. Mboten. Ora pengen ibuke kuwi. Bicah ikhlas iki, ora kaya kuwi. Sarung, sarung, sarung. Sing ikhlas iki ngene iki. Wis tak paringi sarung. Bisa kaya kata-kata apa ras? Sarung mangga biye, saudara. Sarung mangga. Gak bahaya. Gak bahaya tuh. Kosong monotok. Sarung mangga kuat, anti suwek, anti bedah. Yes, yes, bon. Yes, pintar kamu. Apa? Jaluk kamu sapa? Bocah cilik kok mbok ulangi jaluk sangu. Ibumu ngomong piye? Ngomong piye, Nak? Nang jaluk sangu ape sarung? Dikon kon jaluk piro karo ibuke wong? 500. Kon jaluk pinten karo ibuke? 200. Piro? 200. 200. Mosok ibu yang ngomong 200 ngono? Tiga opo duwe damel opo? Dadan sawah. Tuku dolanan. Kok turu monggo tuku dolanan. Mosok ibuke gak diparingi. Paringi 50. Mosok mung dikae 50 ibu, tinggo opo? Nonton blonjo. Hah? Nyoping. Iku nyoping. Berarti ibuke sampean kulino nyoping. Biasanya tuku sapa nek nyoping? Tas kelambi. Ibuke kuline nyopeng. Tumbas tas kelambi ngono kuwi. Berarti duwe ayahmu gentekno ibumu nggo nyopeng. Ibu karo ayah sing luwih cerewet sapa? Ayah. Mosok ayahmu cerewet? Aku tau dijewer. Kuwi jenenge gak cerewet iki, tegas supaya anake pinter. Tau sama tau dijeweri ayah? Tahu, tapi aku tahu ciri sih. Iya, nak ngusir dia. Iya, nak ngusir dia. Nama tu. Nama tu, kena apa kat tikungan nama tu, ayo. Bulus. Eh? Bulus. Ngemis. Maksudnya dia. Cuma kena apa kat tikungan nama tu karo ya. Cuma nakal yo. Nakal lepas dia. Belum, gak boleh pulih. Ya, ini yang aku salah, Nak. Karena ayah dikongkong waya ngaji-ngaji, waya sekolah-sekolah, sinau-sinau. Makanya dulu gak mulai-mulai. Sampai gak ada kakak, boten. Boten. Adik? Boten. Adik yang boten, berarti sampai yang tak? Udah. Lah, yang anak masih tak, kok usir-usir gitu. Sama pengen gak ada adik, boten. Boten. Kok boten, kik? Lenek kok ibuin dua adik, biya? Aku duwe adik meneh sampean metu. Nggih. Kenapa kok metu? Aku disuruh-suruh. Oh, paling disuruh-suruh. Terus ibu luwe sayang adike ngono. Terus sampean metu. Terus sampe nondi sampean nek metu? Hah? Lebih tuh. Budine sampean omahe pundi? Perantau. Budine. Oh, melok budine. Ya budine gak duwe anak ta. Iya. Lah iya, sampean tak mau melok budi. Itu jalan duit toh. Piro? 100. 100 ya. 100 ya. 200 toh larangan. 100 apa 200? 100. Hah? 100. Ya apa 200 kuwi? Samping. Samping. Mau gak seneng aku main FF gak seneng? Aku belanja. Cuman tau main FF? Iya. Dihapus? Ya bener kuy, dihapus karo ayahmu toh. Iya. Lah iya kon sholawatan kon ngaji nak pinter. Kon ini. Satu. Pakai. Puluh aja ya. Satu. Kurang. Satu. Bo
pinter. Enggak tambahi. Kurang boten? Boten. Udah manut kok ambu. Rewel-rewel ini tak kayak sarung loro sampean. Yang kita kena ayahmu ben ora diusir neh kandhani. Ya tak warungi sarung tapi aku diusir kandhani. Ya aku tak wai sarung tapi aja usir. Karena ayahmu ya sarungnya cak apa? Cak apa? Ah ya wes nak paring ayahmu ya. Ah ya wes tak paringi loro ge. Pinter. Sekolah sing tenanan ben iso dadi pak polisi. Nggih. Nggih. Ayo wes. Salim dulu, salim dulu. Pinter nak ya. Nah, nggih. Wes pinter. Pinter nggih, Bon. Terus, Bon. Hah? Walah, iki sik ana infak untuk bantu masjid. Moga gelem wau. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma